Marifat iku basa suwung sing mung bisa dimangerteni déning rasa. Ora ditulis ing buku apa wae, ora diomongake sapa wae. Iku mili kaya embun ing antarane godhong gedang. Saben-saben sira nyoba kanggo mangerteni kanthi nalar, bakal ngadoh kaya cakrawala. Nanging nalika sira pasrah, dheweke bakal nyedhaki sira. Iki wewadine para wali ingkang ditresnani karo Gusti Allah. Para wali ora luwih pinter tinimbang sira, dheweke mung luwih kosong. Luwih suwung buka lawang kaweruh iki karo nangis sujud, ora nganggo pitakonan, amarga kawruh sejati bakal teka kanthi jawaban sing bener. Lan sejatine kaweruh marifat iku sejatine rasa ingkang sejati.